aku celak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuara. Soimah los. Ayu mak damis. Kamu teko apa no? Wetenge badam iki lha apa? Kudi. Apa yang jadi? Ya Allah. Berangkat sama ono, Mbak. Ya Allah, muka-muka. Kau dek bian ambek monyo ki anak adik ele. Dedek mana nek rapat? Masa tak ngomong ono? Iya, agar nengok aku mesti ngono. Agar bar brojo. Lekat coba itek-itek ki anak adik ele. Ngomong ono mesti. Terus tak ini nong. Ya Allah, muka-muka Mbak Damas duwe adik nek. Tak waplok ki ngono aku ndonga ngono. Nan. Isi tak tak mong aku wae. Iki ngenteni Mbah Ma. Mbah Ma ki welcome. Bingung deh anak wong numpak motor ya melok bingung bisa bingung kue ngono bocah ngono kenapa rasanya lontong kelunan dek niki kok urau pukupukan gini kok aku bisa numpak motor tak jalan bang marai urau bisa numpak mobil dia wongnya kayak enak harus gak melok palingnya bisa ke salung kok sedih ada larang di penang larang nopong Mbak Hanja. Beda dari. Apa yang boleh lontong, Neng? Awas ada monter, Mbak. Kapuan. Eh, ditabrak nanti. Jangan
entok lah. Lah kok nek ditabrak nganu piye? Apa ditabrak? Iki tak nek kok nek lena ditabrak pesawat piye? Yo ra ketek elek. Ya sana ya. Ya saya sing ngenteni sik lek ngenteni sik yo juga sik yo. Wis ya. Wis. Dicaro delok motor mabur sepilis. Motor mabur sepilis. Mbah Mbah Mbah. Piye Mbah piye? Tapi yang gua ya iki sing dianu. Ayo. Ya. Mbok kala yo. Ayo. Sing ngene iki. Ayo, Dik. Ayo. Kleru. Kleru. Golek. Ayo, ayo. Ayo, aja aja ben aku nu, ben aku ae, Dik seneng. Oh, ma. Yo, yo. Oh tak kira tumbuhannya tumbuhan asli. Iya. Oh tuh nak. Makanya. Mah halai. Mbak. Apa tuh nyeneng mbak nak? Nyedak cedok bu. Cedok. Apa tuh? Malek nak. Usuk bener ini tak jalan. Cuci otak turun deh. Jarinya cuci otak. Otaknya bengkak kering. Iya lah. Apa tak jalan. Iya. Terus. Nggo makan rene-rene bangunan kaya ngene. Dadi niki isine mok wuwungan. Bolong gendenge bolong, lha iki delok gendenge lampune walah. Iki masih bolong tapi berkualitas. Bolongnya berkualitas. Dadi iki penerbangane mung jam piro iki, Pak? Dadi terus ya pegawene ya ya kan ana anune le iku gak trimo hiasan to kuwi kan kocok apa le ya Saiki bedino iki. Tapi nak sore tok. Lan Jakarta kudu teko kene yo. Hah? Iki nek apa nenggone lek James nayah pengger. Kok langsung numpak motor mapun. Oh, alah peningene lek James kok numpak pesawat tapi yo. Apa di Jakarta aku yo ora ndek dulur nang Jakarta nggih, ora numpak spilis. Apa jenis motor mabur apa han? Sepilis. Mbah, Jakarta mampir ke rumahnya Bapak Jokowi. Iya, Mbah. Wo. Pak Jokowi yang main di jal. Apa yo ora roh. Kontakku gak tak tahu. Lah kontakku? Kontakku. Iya wis. Lah anu kontakku. Kok aku eh Pak Lawinan ya. Aja ngene. Kok Mbak Nana ben anu. Dadi mikene ora enak AC-ne ngene. Yo rek. Yo kudune yo tidak iso wong bayare yo larang. Yo kudune kan enak AC-ne. Kan iki yo urung dadi, Bu. Urung dadi ketoke kok yo tak sawang ketoke yo ora enak panggonane AC. Ya wis rek damai sesuk pe bangun bandara dhewe. AC. Jajal komen ning daerah nem ning kene iki ning kaya halte ngene iki apa enek AC lah. Nek ning jero ya enek, nek ning kene ge enek. Soale kan iki kan ruang terbuka. Ya iki ape mlebu kok ala gak iso. Masuk gak iso. Gak iso, Lin. Ana imbat ngene ya, gak iso. Iso mlebu kene nek Pak Jokowi kondang.
kudu suwep, kudu nganggo seragam, nganggo sepatu, nganggo sandal, kowe dibuak nang kono lho. Bombongan. Berarti Pak Jokowi ndek iki ning ndi? Ning kono ya. Iya, tengah-tengah. Terus nang ngono aku metu kono kan ya. Metu rono terus nembok. Kan ora dadi kok. Nang sawah iki anu, Mbak, stasiun. Oh, Lena senang. Kalau senang, Lek. Kok iso kowe kok ora tau dicak bojo kok piye kok iso. Aduh. Dandan iki ora bar pokoke yo wis kena dinggoni tapi dandane cek berjalan lancar. Ya alhamdulillah wis sekian sekian anune masyarakat iso ndelok ngono lha dek wis pirang taun nek. Kapter kae. Iki ya zamanane Mbah Harto. Waduh. Iki ra iya zamanane Mbah Harto. Sing yo, tapi cek Harto ya Pak Harto. Yo, pas aku yo. Tapi cari permesa tuh, cari ini ya bener sing nerusno kan Pak Jokowi. Tapi kan pisanane pencetus pisanan kan Pak Harto ya, Mbak ya. Presiden sing Harto pencetus pertama. Terus mangkrak ora dibangun-bangun. Anak Pak Jokowi dibangun. Lah ngono ki sawah-sawahe piye, Mbok? Sawah iki cedhek desa bingung. Nah, terus mau ngomongin? Aku ngomong jalan lah. Ampun. Ya. Kecoting. Kayak piye? Kecoting. Ora kayak piye jalpel. Silek pel ora. Apa itu? Pesan perkenalan, pesan kono ben senep dhisik. Muyah. Oh iya, ya tak. Ndong iki. Heeh. Angine urung enek. Parkirane kok gak dibaiki iki. Kono. Sebelah kono. Ruam iki. Aku mau bakar kok. Aja lu di Senin. Ayo. Wes sok ae, sok pesen Senin ya. Loh, jar-jar kata. Tapi ini sapa? Jakarta minggu ini. Awas mbak Citra di samping tong. Delok-delok. Ayo, ayo. Ayo, Kak mulai. Wes, wes puas, Mbak Na. Iya, wes. Wes. Jadi pertama kali ning kene pisanan. Iya. Gawe kowe sing gawe. Ya Allah, ya Allah, gumun kowe mamu. Kowe lagi aku delok kok. Makane gede-gede kok ora enak tetep rasa kabeh. Lah iya, nek kae ora. Biasane kan ana omah gitu-gitu ya. Sawah. Ora enak omah. Kandhani wong kok enak dino. Oh lah omahe kono lho. Nah, nek iki sawah kok iso. Iki iki sawah, Mbak. Sawah iki. Yo.
ndek iki ya nang kene, Ger. Pak Jok iki. Wes mulai ya. Ayo larata ning kono ya. Ayo tuku lontong dhisik ya. Yo, pulang. Yo, ngene wis seneng, Ger. Rapleceng. Rapleceng. Ya banget, kan aku nggak bawa uyah itu lho. Uyah aku uji. Apa nih Han? Apa sebagai garing? Oh, dulu rapa sewenengnya ya Allah. Duri. Iya. Pak! Rapa! Ini mana gak kadok? Aspal tambah. Berapa hari ini senang guys sore hari ini. Ini pinggir-pinggir kita tandur jati nah. Iya. Kok nek godi ben ambruk. Ya, tadi di pinggir tandur jati ya. Ini nek gumpul di lantai kan gede yo, lah kok berungkat ya nek. Kayaknya ditandur yo. Kurang anu yo. Pertama mana kurang. Kembang-kembang cinta yo. Warna-warni kembang bukan pil apa. Ini penilaian. Oh, gendos. Penilaian juga ini. Jati ini kesuwen ya mbak ya. Lah ya jadi orang ini jati lebih nangkong dengan ulatnya punya apa mbak, jati ini gede dadak mana nek usah mentung ini menunjukkan Jawa Tengah itu terkenal dengan jati ya terakhir jadi boleh boleh mau lagi nganu motor mabut kebiuan jati. Tapi ya wong sawah kok anginnya tetep gede. Nek wayah angin. Ayo. Ayo coba coteng mbak. Kok boleh? Wes rame nek sore rame tak nonton. Iki wong kuwi gak ana. Parkirnya bayar? Kak, gratis. Parkir orang bayar, guys. Anu gratis. Gratis. Oh, tadi olah langsung mapan. Mapan dewe-dewe wis dikek inggon. Mapan dewe-dewe. Dadi kok nang kono kowe tetep disenani karo Pak Satpam. Aku mau ya di loroi bro kok dame sontoyo. Mbah, iya. Patine ya ora, tapi ya dijamu. Lubut. Nek di, Mbah. Ayo cari lanting. Lanting. Biasa kuliner, kuliner ndek nginanane ora ditekani Pak Jokowi. Jam kuliner jos. Terima 5.000. Gobios ya. Ya wes ayo Han, karena kita adalah artis solo. Are didelok. Bandarane lek gamis. Lek gamis di bandara. Ngimpi kok. Ya bandara wocok bandara sapa ya nak ya ya Han. Antara bandare lek gamis. Wes ayo nah kita meluncur kemana lagi? Oh, Kiki agar ngenae ngerungong. Jijeli ya sing ngono kuwi. Ayo kita cari ya. Semakin
sore semakin ramai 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 yo.